Tepalik ingkang sampun keparang rawi salebeting sasana sirang damas salebeting sasana bahagia siang kaliyan mangke kula ingkang bidhana buka wiwaraning sumpa dwaraning kondo jenenge pambiwara keparang badhe ngaturaken urut rerutin ngadicara sampun karaket karatang dening para keluarga ingkang tatamtu nyala kanraken salebeting pahargyan prasaja siram damas calon kunang siap mojo temaneng putri Kusmaning Ayu Priscilla Diana Vivi Dionita Atmojo sanjipun Bapak Yovensius Suhanto dasan Ibu Kristiana Endang Susminingsih ingkang pidhalo wonten ing Jalan Margo Bawira 7 dan Kota Madiun Sandiros Panalongso ingin mengaturin dipun Bapak Suhanto Sakowongso nyuwun dumateng sojengan duga sadaya sumangga panjenengan kawula dherekaken manungku puja hasta puji astuti ingkang sedaya barokah rahmat hidayah inayah ingkang sampun rumetah dumateng sapanjenengan dalasan kula kandidik siang kaliyan mangke panjenengan sampun kepareng hanjenengi hangesreni menika dados atur pamundhutipun Bapak Yovensius Suhanto Sakowongso kandhira suka ing ajeng mugi saruning gati sabeting prastawa sirang damas kaliyan mangke para madya kusana manggih kayuwanan widodara ing sambikala menggarap adicara ingkang sampun karakit karantang dening para kulangsa tumaring adicara kapisan mangke pambukaning pahargyan kalajengaken keparengipun Bapak Yovensius Suhanto Sagarwa nindakaken prastawa pasang blek ketebe damel wawungan indah salebeting Bali Wisma awit kepareng bandul rami bayang kari ing putra Bapak ingin putra siap ojen pasang imbit pun paripono pasang dek ketek tumpun kadiraken penyebut Bapak Suhanto Sagarwa cetawis tetoning sumber kopitu ingkang sampun kaupadi dening para kadang kawula muda kinen kinarya sirang damas calon kunang siap mojo tepating putri paripono tumpun kadiraken gembari prastawa pangabekten sumemang esring bali pareng Kusmaning Ayu Priscilla Diana kepareng nyuwun tambahin donga pangestu lan kepareng siaga nyuwun pamit awit ingkang putra benjang badhe kadhiraken sowan wonten pasamuan Gereja Katolik ingkang putra badhe sami-sami nampiaken sakramening ijab suci paripurna tumpun kadhiraken ing putra manjing salebeting sasana sirang damas keparendhaken sesuci paripurna prastawa sirang damas tumunten katindakaken pamejoing pamor paripurna pecah pamor tumunten kadhiraken gembaring prastawa pondongan utawi bobongan paripurna kalendharing tumuju kadhiraken gembaring prastawa tiga srikma utawi potong rikma keparing punyun Bapak Suhanto Sagarwa aniga srikma estinggalih arsa ngitali sedaya sukerta mugi ingkang putra tansah sinanding kasucian jiwa lan raga pantes nggih badhe ucap janji sami-sami nampakaken sakramening ijab suci wonten ing tataran pasamuan Gereja Katolik Santo Cornelius Madiun Bapak teman terdi, matur nuwun. Paripurna kajengaken gumari prastawa sadaya dawet. Paripurna prastawa sadaya dawet tumunten ugi kadhiraken gumari prastawa tanem rikma. Paripurna tumunten kadhiraken gumari prastawa wilujengan. Dumateng sajaning para tamu para pinunggah kakung samutri menggah makaten Rantam Agustus sampun karakit karantam dening para keluarga
mawantu-wantu payunipun bapa Suhanto Sanggarwa nyuwun wonten sajengan dika sadaya tansah keparang pinanggah kanthi mardu mardawane galih sarwa sari ndherek jumuru kersa murid kasembatan sedya lulus raharja nir ing sandikala. Yo